Bismillahirrahmanirrahim. Falamma Bismillahirrahmanirrahim. Falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Falamma jawaza qala li fatahu atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadza nasuba. Falamma balagha mongko sumangsane tumeka sapa Musa lan Yusha bin Nun utawi Musa lan fatahu. Falamma balagha mongko sumangsane tumeka sapa Musa lan Yusha bin Nun. Ini pendereke Nabi Musa. Majma'a bainihima. Enggon pertemuane dua laut. Majma'a bainihima. Enggon pertemuane dua laut. Ai mat bainal bahraini tegese antarane pertemuane dua laut, laut loro. Nasia mongko padha lali sapa Musa lan Yusha, utaguma ing iwake Musa lan Yusha. Maknane nasia tegese lali sapa Yusha hamlahu ing gawa khut indar rohili nalikane budalan. Wa nasia lan lali sapa Musa tazkirahu ing ngelingno Yusha. Fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Fattakhadha mongko ngalap, mongko tumandang apa iwak ail kutu tegese iwak sabilahu ing dalane ikilah iwak fil bahri ing dalam segara. Ai ja'ala tegese gawe sapa Allah Ta'ala sabilahu fil bahri saraba. Fattakhadha ai ja'ala tegese iso gawe apa ikilah kutu ing bahr bija'alillahi sebab oleh gawe Allah saroban ing dalan nerus. Ai mislah sarobi tegese sepadane dalan sing nerus kados gubikan utawi lorong ngoten cara mriki lorong. Wa wa ta'sarabu asyiku iku utawa asyak utawi iku dalan lorong sing dawa tanapa kang ora ana tembus iku mujud lalu kedue asyak utawi lalu disikit tawil. Wa dzalika te mengkono-mengkono kejadian iku ana Allah Ta'ala satune Allah Ta'ala iku amsaka iku ngeker sapa Allah. Anil kuti sanging iwak Allah ngeker jaryal mai ing mlakune banyu. Fanjaba mongko menyibak apa mak utawa apa bahr anhu sanging ilahut. Fanjaba mongko menyibak buka apa mak anhu sanging kut. Apa kiya mongko kari apa mak karine kalkuwah kaya dene jendela. Lam yalta ingkang ora dadi napa tepuk apa mak. Pokoke banyu niku teng segara terus menyibak terus dadi dalan ngoten terus antara dua sisi air iku gak tepuk meneh. Wajah mada atau wajah mita lan dadi atos dadi keras apa ma perkara tak tahu ana ing ngisore mak niku sebab pun. Termasuk ajaib menurut gampangane niku. Falam jawaza mongko semangsane ngliwati sapa Musa lan Yusha. Dalikal makana ing mengkono-mengkono tempat. Bisairi klan lumaku ilawat silgodai maring tumeka wektu wayahe sarapan, wayahe makan. Min tsani yaumin saking hari kedua. Kala dawuh sapa Musa li fatahu maring pendereke Musa ini Yusha bin Nun. Dawe atina godaana. Ati nekakno sira na ing kita. Godaana ing sarapan kita utawa ing makan kita. Manane goda iku mah tegese perkara yuk kalu kang den pangan apa ma awalan nahari ing dalem kawitane rino. Lakot lakina teman-teman ketemu kita min safarina sanging lunga kita hadha iki safar. Ing kita ketemu nasoban ing kerepotan to ing kepayaan kecapean ta'aben tegese ing payah utawa ing capek. Lawa khusuluhu te khusule ta'ab ku badal mujawazati sakwise ngliwati batas kemampuane manusia atau batas tempat sing ditentokno. Kala dawuh sapa Yusha, atabuni sine Yusha bin Nun. Araita mbok yo eling sira, etanabah tegese ilinga sira. It awaina nalikane budalan kita ila sokrati maring watu sing kemloso, watu sing gedhe, sing kena gudukan, kena digelayah-layah sapa. Bidzalikal makani ana ing kono-kono tempat. Iku fa ini mongko sak temene ingsun nasi itu lali ingsun alfuta ing iwak. Wa ma ansanihu illa syaitanu an atsura. Sebagian qiraah ya wonten sing maca normal wa ma ansanihi illa syaitan. Kita ora kita wa ma ansanihu. Wa ma ansani lan orang lalekno ni ing ingsun. Wa ma ansalan orang lalekno ni ing ingsun hu ing khut. Sapa ila setan kecuali setan. Yubdalu den badan minal ha'i saking hak teng lafat guni. Apa sing dilalekno tegese an adkurahu ing yen to eling ingsun ku ing uti dawuh an adkurahu badal istimaling dadi badal istimal. Ansani tegese nglalekno sapa setan ing ingsun dikrahu ing eling. Wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Wattakhadha lan ngalap apa khut ayil khutu sabilahu ing dalane khut fil bahri ing dalem segara. Iwak sing wis mateng mau iso liwat mlayu ing segara ajaban ing peristiwa sing gawono. Maksudnya ikan tadi ngambil perjalanan sing sangat menakjubkan. Manane ya ta'ajabu tegese dadi gawok minggu minal khut sapa Musa wa fatahu lan pendereke Musa. Lima koron perkara takut gak mengamu di sapa ma mibayani ing dalam jelasno ikilah ma atau al-khut. Kala dawuh sapa Musa dari kama kunna nab. Dari kate mengkono-mengkono kabeh efak guna tegese utawi kesepen kita al-khuta iki wae. Iku ma perkara ila tegese perkara kuna kang ana kita guna buri iku goleki kita. Manane natubuhu tegese goleki kita ku ing mas. Fa innahu mongko sak temene faqdil khut. Fa innahu fa inna faqdal khut. Mongko sak temene ilange iwak. Iku alamatun dadi alamat tanah kedue kita ala wujudiman ing atase wujude wong natubuhu kang goleki kita ku ing mas. Fartadda ala asari ma qasoso. Fartadda mongko balik sapa Musa lan Yusha bin Nun. Roja'a tegese bali sapa Musa lan Yusha bin Nun ala asari. Ing atase masa lalune utawa ing atase bekas-bekase Musa lan Yusha. Manane balik ning dalan sing tau dilalui iku bahasa Arabe napa fartadda ala asari ma. Pokoke cara bahasa Indonesia kembali ke jalan semula yang pernah dilalui. Yakusoni ha tegese baleni sapa Musa lan Yusha ha ing sabil kososon halim baleni ning persise ini. Fa'ataya moko nekani sapa Musa lan Yusuf as-sakhrata ing iwak ing watu sing kemloso sing saged didamel bubukan. Fawajata mongko metuki sapa Musa lan Yusuf bin Nun abdan ing siji kawula min ibadina kang sebagian saka kawula-kawula ingsun. Dua te maknane abd iku al-Qadir iku Nabi Khidir. Atainahu kang wis paring ingsun bu ing abet, tak paringi rahmatan ing rahmat min indina saking sisi ingsun. Kawula sing tak kei rahmat, tak kei pewulang. Manane rahmat nubuwatan tegese kenabian, dikalen ing dalam siji pendapat. Nabi Khidir, jadi sebagian ulama darani Khidir ku nabi. Wa wilayatan lan tak kei sifat kewalian fi akhara ing dalam pendapat liya. Sebagian ulama meyakini Khidir ku ndak nabi, hanya wali. Wa alaihi ay wa ala kaunil qadir waliyan. Aktsarul ulama itu akeh-akeh ulama. Akeh-akeh ulama itu hanya berkeyakinan nak Khidir niku namung wali boten sampe nabi. Wa alam naulang-ulang sapa ingsun ing Khidir miladuna saking sisi kita. Min ibalina tegese saking sisi kita tak ulang ilman ing ilmu. Lafat ilman maf'ulun maf'ul sanin kang kedua. Ay makluman tegese alim nama ya fauna ya. Makluman tegese barang sing dingerteni minal magibati saking pira-pira barang sing gaib. Rawang riwayatna sapa Al-Bukhari Imam Bukhari hadis inna Musa qama qatiban ing hadis kang yaiku inna Musa. Inna Musa satune Nabi Musa nggih Musa sing terkenal Musa nabi Bani Israil. Iku koma ngadeg sapa Musa khatiban hale wong sing khutbah fi Bani Israil ing dalem Bani Israil. Fasuila moko ditakoki sapa Nabi Musa ditakoki ngeten ayun nasi a'lamu. Ayun nasi te dene manusa iku a'lamu luwih ngalim. Sinten nggih tiyang paling ngalim. Faqala mongko dawuh sapa Musa ana ya aku. Fataba mongko melehno sapa Allah alaihi ngatasé Musa. Kena apa Allah kok nyalahno Musa Islam yarudda krana ora balekno sapa Musa al-ilma ing ilmu. Ora balekno ilahi maring Allah Ta'ala. Mestine dene jawabe wa alam ora kok muni ana. Fa wa mongko paring wahyu sapa Allah ilahi maring Musa. Allah paring wahyu ngeten, innali abdan bimajma'il bahraini huwa a'lamu minka. Innali sak temene kedue ingsun abdan ana kawula. Bimajma'al bahraini kang ana ing pertemuane dua laut, huwa kang uti abd. Maksudnya majma'al bahraini, Nabi Khidir manggon nang kawasan laut merah laut. Kaya ora wonten gajah wong. Wong golek ning segara kidul kene napa? Bimas ma'il bahroni ana ing pertemuane dua laut wa kang utawi abd iku a'lamu luwe alim luwe pinter mingkat ingkang sira. Kala dawuh sapa Musa ya Rabbi duh pengeran ingsun. Pakai pamangke kalau kaya apa iki kesuwe ingsun bi kelawan aku. Lalu saya cara ketemu gimana? Terus kala jawab sapa Allah Taala tak kudu ngalap sira to juga sira maka sertane sira kowe gawa kutan ing iwak. Iwak mateng maksud iwak sing wis mati. Patat aluhu mongko gawe sira ing iwak talen ing dalam kencangkingan to wadah. Fahai tuma to rantang, fahai tuma pakot ta. Mongko semangsane kelangan sira alku tak ing iwak. Ya bawa mongko te Khidir ku sama ning kono. Pokoke gawa iwak mateng kok anggere iwak milang yo ning kono. Sama bawa mongko te Musa atau Khidir ku sama ana ning kono. Paso damo kok ngalap sapa Musa hutan iwak. Paca ala mongko gawe sapa Musa iwak digawe dimak talen ing dalam cangkingan tawa. Cara mriki napa rantang tawa. Pokoke sing disaged diton. Semantola kamu kon di budalan sapa Musa wantola kolan budalan. Mau sertane Musa sapa fatau pendereke Musa, rupane Yusa bin Nun. Hatta ataya tiga teko sapa Musa lan Yusa as-sokhrata ing watu. Wa doa lan nyelano sapa Musa lan Yusa urusa huma ing sirahe Musa lan Yusa. Mulane kula maknani sofron watu kemloso sing gedhe, sing kira-kira kena nggo bubukan. Mergo suratul masalah itu bayangane Musa be Yusa saged napa? Bubukan, saged turu santai-santai. Berarti watune gede banget. Watune gede napa? Banget. Panama mongko turu sapa Musa lan Yusa. Bareng turu watoroba lan gerak-gerak apa alhutu iwak fil miktali ing dalam cangkingan. Fakoroja mongko metu apa iwak minggu saking miktal, fasakota mongko gugur apa iwak fil bahri ing dalam segara. Patakoda mongko galap sapa iwak sabilau ing dalane iwak fil bahri dan segara taroban ing dalan sing terus. Nah, tahu-tahu laut itu menyibak mergo jadi dalan iwak ini ajaib sedanten. Wa amsaka lan ngeker sapa Allah menahan sapa Allah anil putih sang iwak jariyatal ma'i ing lumakune banyu. Pasara mongko dadi alaihi kowe ngatasi bakar apa misu toki sepadane dalan terus. Cara sakniki lorong. Falamat taikodo mongko semangsane lali falamat taikodo. Mongko semangsane tangi sapa Nabi Musa. Nasya mongko lali sapa sahibu kancane Nabi Musa ikhbirahu ing nyritani sapa sahibu ing Musa bil putih kelan kejadian iwak wae. Pantolako mongko padha budalan sapa Musa lan Yusa. Baqiyata yaumihima ing sekerine dinane Musa lan Yusa wa lailatihima lan bengine Musa lan Yusa hatta idza kana sehingga nalikane ana sapa Musa lan Yusa menawa dadi sanging esuk berikute. Kala dawuh sapa Musa li fataru maring pemudane Musa atina godaan. Ati ngekeki ya sira ing kita godaan ing sarapan kita ila qaulihi wattakhadha sabilahu bil bahri ajab. Kala dawuh sapa Nabi Muhammad sapa Kanjeng Nabi wa kana lil khuti saroban. Wa kana lan ana iku lil khuti kedhe iwak ana iku saroban dadi dalan sing nerus. Maksudnya iwak iku duwe dalan sing nerus. Wali Musa lan kedhe Musa wali fataru lan kedhe pemudane Musa ajaban ana barang sing gawono sing aneh. Qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rusyda. Pun kula cerita niki terpaksa niki cerita nggih, tapi niki ora usah dilebokno ati wong masalah napa cerita. Terus ngeten nggih. Kita niku wajib iman nek Nabi Khidir iku ada. Kula baleni malih. Kita niku kudu iman nek Nabi Khidir iku wonten. Namine niku Galia. Terus lakopane Nabi sinten? Khidir. Ya macam-macam kiai sampai ulama macam-macam ijazah santri ini ben ketemu Nabi napa? Khidir nganti wong edan dicucuk mergo jare Nabi sinten? Khidir. Padha edan gara-gara. Ngeten kula terangno secara syariah. Musa al-Bakali niku ada orang yang sering belajar kitab Taurat sama Injil. Ibnu Abbas itu orang yang sering belajar Quran dan hadis. Iku kalau itu asal usul riwayat penjelasan tentang Nabi Khidir. Suatu saat Musa al-Bakali itu ngomongnya sendiri tentang Bukhari dan Muslim. Bahwa Musa yang ada di Quran surat Kahfi yang berpolemik kalian Nabi Khidir itu tidak Musa yang Nabi Bani Israel. Mergo tiang Yahudi Musa al-Bakali, wau tiang Yahudi itu dia kepentingan. Isin deh, dia Nabi kok dia kalah-kalah. Mergo cerita seputar ini Nabi Musa kiak-kiak, kan, wah. Cerita Musa bin Nabi Khidir, Nabi Musa kalah terus, lho. Tebak-tebakannya kalah. Walhasil Nabi Musa gak canggih, bener apa? Ora canggih. Tebak-tebakan ambek Nabi Khidir ping telu kalah terus, napa? Kalah. Walhasil semua cerita ngeprekno Nabi Musa. Lah mulane tiyang Yahudi boten percaya. Mulane ngomong teng ngene Abbas, Musa ning surat Kahfi ora Musaku, ora Musa nabi Bani Israel, tapi Musa liya, napa? Musa napa? Iya. Pokoke Kang Musa ora itu ora Musa iku, ora Musa iku. Coba ini kula cerita tentang sokai sokai, kok tuh ini enggak cerita. Tapi ora usah dimani, nanti ini kita hadis. Ibnu Abbas itu junior. Beliau itu umurnya sekitar 13 tahun, 14 tahun. Hanya di dunia. Terus dia konfirmasi sama Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab itu ahli Quran yang senior. Tapi sanad kula, sanad jenengan ganten mesti liwat sinten, Ubay bin Ka'ab. Karena Imam Asim ngaji sama Abdurrahman As-Sulami. Abdurrahman ngaji kalian Sayyidina Utsman, termasuk kalian sinten, Ubay bin Ka'ab. Terus sama Ubay bin Ka'ab beliau bilang, "كذب عدو الله," goroh Musa al-Bakali. Sing aku tahu diceritani Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa Musa sing karo Nabi Khidir ya Musa nabi ini Bani Israel. Musa Ubay bin Ka'ab mulai menceritakan hadis Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, terus mulai cerita. Rasulullah tahu cerita ngeten, asal usulnya ngeten. Nabi Musa itu khutbah. Nah, tengene riwayat Bukhari luwih dramatis. Ini di tafsir Jalalain dikutip sebagian. Nabi Musa itu khutbah itu احمر وجهه, jadi wajahnya itu merah. Terus orang tuh nangis semua, وجلت منها القلوب, orang tuh nangis semua. ودمعت منها العيون, jadi orang tuh nangis semua, takut semua. Wah, khutbah itu berhasil, nganti wong nangis menderu-deru. Wah, akhirnya wong tuh gawe, wong kok pinter pidato nganti wong do nopo. Nah, saking gawe tiang-tiang terus takok. "Ya Nabi Allah, napa wonten tiyang sing luwih pinter timbang jenengan?" Jadi Nabi Musa, "Yo ora ono," ya iku mari kiri. Napa? Nangis wong kok ngaku paling nopo. Tukang teater sakit. Iku Nabi Musa mari ra tempat delok teater, ini iso nangis wong terus nyongkone paling nopo? Paling. Wonten ta tiyang sing luwih pinter timbang jenengan? Jadi Nabi Musa, "Ora ono, paling pinter ya aku." Nah, terus Pangeran gentenan tersinggung. Gara-gara ini mestinya muni والله أعلم, tapi muni paling pinter kulo. Terus dari Pangeran, "Ora, aku duwe kawula sing njelike ning segara. Iku luwih pinter timbang kowe." Tapi Musa penasaran, kok ono wong luwih pinter timbang ini. Kok Gusti, kula kepengen ketemu. Ya kepengen ngetes nih, wis pinter dene napa boten nih. Walhasil terus mbek Pangeran dikai syarat-syarat yang aneh, pancen Nabi Khidir mun nabi aneh. Uripe teng segara Majma'al Bahrain, eling-eling. Jadi boten teng segara kidul, boten teng mriki, pokoke Majma'al Bahrain. Lah ya wonten cerita kiai ketemu Nabi Khidir, Bah, pokoknya teng Quran niku Nabi Khidir manggane teng Majma'al Bahrain. Dikai cara-cara sing aneh ini niku. Nabi Musa niku ngalami beberapa kesalahan paradoks. Siji, dikandani Pangeran, "Carane piye, Gusti?" Dijawab Pangeran, "Kowe goreng iwak sing wis mateng, terus dakok ning gone cangkingan. Engko terus nak iwak iku urip menculat, ya ning kono iku." Jadi iwak ini kan didamel alamat nggo ketemu Nabi nopo? Barang untuk sokro, pokoknya sokro watu gede, kados teng Padang Cimoro, teng iku tirakat yang pokoknya watu ini gede banget. Yang diken ngruwat nih lho. Tapi tunggu boten enten Nabi Khidir, tak jamin. Mesti boten Majma'al napa? Kulo niku gawe iki iki ono ijazah, pokoke sing jempole ora ono. Balunge. Nah, pancen wong simpel wonten napa? Aneh-aneh. Nek aku aja takok kula, takok dukun, takok kiai ora tau ketemu. Nah, takon kula takon ngapalo hadis Muslim sih, niku karuane ben patok ketemu Nabi sinten. Mau modal-modal sholawat terus ben ketemu Nabi napa? Aneh-aneh. Walhasil, nah, niki tak didono nggih. Kenaifane Nabi Musa. Dia ngaku pinter tapi mengalami beberapa kenaifan. Ini ketika diparingi Pangerannya ini lho carane. Iwak sing mateng ku gawa ning cangkingan, cara mriki lho, sing dienggo ngirim teng sawah. Rantang, gawa ning rantang. Wah, anggere iwak iku wis obah, ya iku ning kono iku Nabi Khidir. Walhasil bareng tok sokroh wau, Isa turu, Nabi Musa turu. Iwake niku obah urip, mergo kecipratan. Ini kan bayangannya misalnya sokroh niku teng pinggir segara. Teng kawasan itu ada maul hayat. Maul hayat itu hewan yang mati pun kalau kena air itu langsung nopo? Hidup. Ya, anggap air keabadian. Bareng iwake niku urip, Nabi Yusa itu sempat roh. Pas iwake nerobos segara niku ujug-ujug wonten lorong kering sing saged diliwati napa? Iwak. Lah Yusa niku lah. Bareng lali Nabi Musa mlaku meneh wong rumangsa iwake ijek berarti rong ana Nabi Khidir mlaku. Nanti sedino misalnya Ahad ngantos Senin itu. Lalu lucunya Nabi Musa wong wis ngerti dari pangeran iku carane ketemu Nabi Khidir kok ya iwak iku digo sarapan. Lah lucu to. Niku mulane Nabi Musa ya ora kelirune ya ora goblok wong jare digo alamat ketemu Nabi Khidir kok jare diceluk. Tak bisa sarapan endi sampe dipangan lek kacau to lho. Jadi digawe oleh pangeran paradok kabeh digawe napa? Paradok. Nah bareng itu wareng wis sedina nganti isuke meneh di sarapan dari Yusa. Masuk wae lali kula. Iwake muncul teng wau. Nah teng wau berarti kan perjalanan sehari semalam. Nah, ini disebut fartada ala atharihima. Mana ono balik rono berarti ning kono Nabi Khidir. Nah, bareng balik rono Nabi Khidir pun lungguh teng watu niku. Nah, lungguh senengane jambak niku kilat serbanan ijo, Khidir maknane ijo, Khadirun ijo, biru maknane ijo, maknane padha ra ro mawon. Sing teng Indonesia wong edan-edan diarani di sinten? Khidir. Alhasil Nabi Khidir mun jubahan biru napa lungguh teng kene karpet biru. Ana sing diarani lungguh ning karpet biru, sing diarani serbanan biru padha ra ro. Pokoke bangsa biru mbok ijo, Khadir nek ijo iki. Pokoke ora abang. Pak niku sing jelas Khadir artine mboten apa? Nabi Musa udah salam. Assalamualaikum. Nabi Khidir ya lucu, ora jawab. Nang kene kok ana salam ya lucu. Maksudnya nang kene ora ana wong kok ana napa? Salam. Jadi gak langsung ni waalaikumsalam tapi jawab sik an Nabi arti salam. Mosok nang kene ana salam. Nabi Musa mulai ngenalno. Ana Musa, aku iku Musa. Nabi Khidir takok. Musa Bani Israel. Musa sing nabi terkenal itu. Terus dari sinten Nabi Musa dari yo Musa sing terkenal. Makanya UBBK aku tuh yakin nak sing keliru-keliru ya Musa nabi tenan. Lah wong Yahudi ku keberatan mek cerita itu. Mergo nabine kayak ya enggak dia. Jadi asal usulnya cerita masalah alamat nubuwah. Mulane jenengan nak maca Quran manut kula. Nek orang alim kados kula ya anut kula. Rata-rata cerita sing aneh-aneh itu cerita yang super penting karena dipakai orang Yahudi go ngetes kenubuwane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau nganggep cerita iki cerita klenik ku mboten, ini dipakai uji coba Muhammad ku nabi tau ora. Jadi cerita iku masalah Zulkarnain, masalah roh, termasuk masalah Nabi Musa ben Nabi sinten. Kok sama tak cerita, Kanjeng Nabi ku ya aneh. Anak kula tak warai wae protes. Mane anak sampean dengan anak iya, anak kula tak kiai tak warai napa? Lha ya uji kadang nak ngetes ngene. Mas, kowe roh carane Ibrahim nak ngetoki kuku. Ora ben nabi tenan yo roh. Yo roh jare. Kanjeng Nabi asline ora pasti roh. Tapi tetep ae muni napa? Roh. Muhammad Ibrahim nak ngetoki kuku mukhalifan, mola. Tapi lah orang arah roh tak tinggi ini kene larang. Wong kula roe wae lagi, sing itu lama wae roe napa? Lah gara-gara niku. Jumlah tenan kula roe nanti tak gambar. Kula nek wis kiai roh bahasa Arab bintir-bintir dengan Islam. Niki mutabbiha, niki wis utawa niki bintir, niki napa? Bintir. Lah nabi ku ya aneh, nek ngetok iku ku sampean nek kepengin tapi Ibrahim iki sik. Bintir, bar bintir tengah, bar tengah jempol, bariku pinsir. Terakhir Musa, Musa setan kok jajal wis kiai lah, menawa iku kuasa Arab. Dadi manjen nubuah iku ana aneh, ana napa? Ngono Yahudi utawa Kanjeng Nabi ngene, Mas, kowe nabi tenan, iya nabi tenan. Wong swarga nang swarga sarapane opo? Oh, ketakuan kok ngono. Akhire Jibril marahi. Gorengan iwak atine iwak non, dia juga didinun. Kamane pertama ke sarapan swarga itu sate, atine iwak. Cara ora bebek goreng. Ketara gak nabi, ketara apa? Itu ternyata orang Yahudi itu punya sekian sandi untuk memastikan kalau Muhammad itu nabi. Ngono lho, Ben. Jadi kowe nak ngaji iki kok janggal mek cerita kok kok cerita aneh berarti iki buang tenan. Cerita iki dhisik andalan nggo bukti nubuwah. Paham ya? Cerita iki andalan nggo bukti. Ada zaman butuh syukur ketemu ulama sing gelem nerangno ngene. Ya ikhlas pinten nopo. Maksudnya rasa podium, rasa MC, rasa mbok arani Sohibul Fadilah wal Karomah. Kula ora puji dipuji langit nopo. Puji sampean ora gunane. Wae kula percaya hadis qudsi, wong sing seneng Quran ibadah ikhlas ma'rufun fis sama majhulun fil ardi. Ning langit terkenal, tapi ning bumi mboten nopo. Jadi nama kula terdaftar teng langit, ning bumi ra pati terdaftar. Sampeyan walian populer ning bumi, ning langit ora ono catatan, ora ono napa? Bahaya, napa? Terkenal cara wong akeh, tapi langit mboten napa? Kenal, mboten populer. Jadi tiang sing iman tenan ke Rasulullah ngerti ini masalah dalailun nubuwah, ini masalah dalailun. Ya ngetok iku kowe kok gegere ngono. Kulo nanti tak gambar manual, gara-gara yo tak eling-eling kok angel temen urutane. Dan ini kulo warah anak kulo, untuk kenangan khat nubuwah sing aneh-aneh. Sing nopo? Ini motor. Berarti orang mulai nopo? Niki, jadi tengah, bol, terus ini tapi ini apa? Jadi karena di sini lah. Ya tetep manis. Misalnya di sini rugi tak gedebem tetep. Pokoknya pinter, mutasila. Lah nak tinggi wo, jempol. Nak tinggi wo kan benten. Nak tinggi wo jempol, musto tengah, khinsir, jemce, mutasila, jemce. Iya bener dong, kulo apal tenan. Mau nganti kulo gambar nang kitab kulo. Jadi kitab kulo nang gambarnya gara-gara ini. Ya angel tenan, kulo lah yang nganti saiki ora tahu praktek tenan, tapi tetap apal kalau secara ilmiah tetap apa? Karena sanad sange Rasulullah. Kulo niku pokoknya bangsa Nabi itu apa? Lepas dari saya tidak melakukan, pasti kulo apa. Kulo ngertos Nabi wudhu tiga kali, tiga kali. Ya itu yang sering. Pernah dua kali, dua kali. Pernah juga satu kali. Kulo yang praktekno sing satu. Kulo niku ulama apalan tapi nggak pernah nurut. Kulo niku harus Sayyidah Aisyah, seorang ulama itu harus sesering mungkin meninggalkan barang sunnah supaya tidak dikira wajib dari Aisyah. Saya ini pengagum mazhab itu, pengagum apa? Seorang ulama itu harus sering meninggalkan barang sunnah supaya tidak dikira wajib. Jadi syukur sekali saya itu pengagum itu Sayyidah. Nah, sampean ra pati ulama kudu sering nglakoni sunnah. Karena sampean nggak akan menjadi pilar konstitusi hukum Islam. Orang nggak akan menganggap perilaku sampean sebagai telah. Itu masyhur Aisyah ngendikan gitu. Wa in kana Rasulullah la yuhibbul amala wa huwa yada'u makhafata an yufrada alaihi. Itu kesaksiannya Sayyidah Aisyah. Sungguh Rasulullah sering mencintai sebuah amal karena itu baik. Tapi Rasulullah memaksakan meninggal karena takut dianggap fardu. Dan itu bahaya. Jadi andaikan Nabi itu kok konsisten sholat isya 7.30, orang yang akan ngira waktu isya setengah. Tapi Nabi pernah sholat jam 11, bahkan pernah jam 2. Tetap paling afdol jam 7.30 karena awal waktu. Tapi Nabi pernah jam 11, pernah jam 2. Sehingga sampai sekarang kita tahu waktu isya sampai ila thulu'il fajri. Untuk lo tak ceritani, ben sampean roh enam otak. Ben matur nuwun tenan di guru waras. Kalau boten sampean kanten puji boten. Biar sampean tahu bahwa ulama itu harus belajar. Dan setelah belajar harus diajarkan. Kalau boten kepengen sampean puji boten. Kalau mau cukup dipuji Pangeran, boten sampean tenang mawon. Lo itu pernah debat, kan Nabi nanti debat kalian Jibril. Dan ini menjadi perdebatan Ibnu Abbas, Ali, Abdul bin Mas'ud, sampai ulama Islam. Nabi nate sholat teng dalem tanpa ketakutan, tanpa hujan, tanpa musibah. Fi ghairi khaufin wala safarin wala matorin. Dengan riwayat yang Muwatta. Fi ghairi khaufin wala safarin wala matorin. Wala marodin. Pokoknya bangsa ora ono kabeh. Alasan jamak ora ono kabeh. Zamane Nabi cara Indonesia ini ku sholat zuhur 2.30. Terus sholat ngasar. Terus sholat apa? Neng omah. Nah, lunga kan itu ditebak jamak. Utawa sakit berarti jamak bil marot. Utawa udan berarti jamak bil mator. Ora kabeh. Ya ono ulama sing lucu oleh yang nebak. Oh, iku warane Jibril edisi terkini. Napa? Perkara ini malaikat Jibril ya ono lucu nih. Malaikat itu ya ono seni nih. Jadi marahi Nabi itu pertama sholat zuhur itu pas gagal istiwa, ghaira dzillil istiwa. Jadi zalatis syamsu lengser titik, tapi orang itu belum. Jadi misalnya jam 12 tepat, itu kalau ada sesuatu kan ada bayangan, bu sithik ono bayangan. Itu jenis dzillul istiwa. Tapi kalau seringnya menuju ke barat sedikit, disebut zalatis syamsu. Itu sudah mulai boleh sholat. Nah, tapi nanti kalau waktu asar itu dimulai dhillu syai' mislahu, dulu kan nggak ada jam dhillu syai' mislahu. Tapi ya siwa dhillil istiwa. Kalau redaksinya Taqrib ghairu dhillil istiwa. Tapi kalau redaksinya Minhajut Thalibin dari siwa dhillil istiwa, tidak menghitung dhillul. Berarti misalnya barangnya itu sak meter, waktu ning asar bayangannya sak meter lebih 2 cm atau 3 cm. Paham ya? Waktu ikhtiare ngasar niku 200%. Nah, dalam takbir fikih Islamis ini, napa? Jadi waktu ikhtiare ngasar berarti misalnya barangnya sak meter, nanti menjadi 2 meter. Pokoknya misalnya ini 200%. Jadi nak sak meter jadi 200 meter, jadi betul 2 meter berarti 200%. Itu waktu ikhtiare entek, waktu fadilah entek. Terus untuk waktu darurat ketika mendekati surupe srengenge. Entek waktu napa surupe srengenge. Wis ngoten niku. Nah. Jibril ku nate mulang mepet. Iki malaikat Jibril luwih seneng. Mulane kula sering kula pakai kula seneng senine. Nate marai Nabi ku waktu zuhur pas akhir, dibarengno waktu isya asar pas awal. Jadi kamane cara mriki salat zuhur 2:30. Salate suwi, bareng lagi bar salam kan sedelok. Salat asar. Lah ripate Nabi tau praktekno, terus ono sing nebak, wah berarti wong nak duwe gawe bahwa anak khitanan mbok mantu oleh jamak, wong Nabi tau jamak ning omah. Lha iku cuma arep perkara nganti saiki perkara jamak lil hajat iku oleh ta ora. Kabeh ulama debat. Aku alhamdulillah ora tau debat, aku paling roh masalah Jibril lah kalau dulu. Kula mboten nate debat perkara mboten imbang, sing maca niku macane kurang akeh. Kula ngerti asal usule perkara. Lan kula kerja debat tiyang macam pirang kitab. Nah kitabe akeh padha debat lah anak orang ngaji. Tak omong ngene, nek ora ngaji. Karena ini kitab sing mbok waca aku tak waca, dadi aku mau debat. Ning timbang jeneng pendekar ambek pendekar padha-padha nganggo jurus rahasia, padha ora roe materine, wong mbok roe aku wis ro. Sing tak roe kuwi ora mesti ro. Dadi akeh-akehan maca. Iku ora urusan sombong, iki proporsional apa? Kalau baleni malih. Jadi keliru yang menduga itu jamak, karena Nabi itu sholat zuhur 2:30. Dipanjangkan sampai taruh saja jam 3:05 baru selesai. Setelah salam Nabi langsung sholat asar, berarti sholat zuhurnya fil waktu dipanjangkan, fil waktu tapi paling akhir dipanjangkan, terus Nabi ngambil sholat asar paling awal. Sehingga cara mazhab Syafi'i omong kosong kalau ada jamak atau di rumah. Ning dinggo jeneng jamak mesti karena pergi, sakit atau haus. Tapi alhamdulillah ana wae ulama sing tetep nebak piye wae iku jenenge jamak. Akhire ana wong duwe gawe jamak. Malah kabare ana si aku bedino. Lah iku terus dadi istilah mantap gara-gara sampeyan ora tau kok ngaji nganti bakat. Ya alhamdulillah ora tau janggal ora tau bakat. Lah Nabi terus kemudian kagungan kaidah iki hadis sahih. Man adroka rakaatan fil waqti faqad adroka. Wong sing metuhi sak rakaat awal ning wektu berarti padha karo salate adak kabeh. Jadi misalnya kados kula salat subuh jam 4:30 atau jam 5. Kula salat subuh jam 5 engkek misalnya maca surat Baqarah. Iku oleh nganti 6:30. Yo darani adak, kok anggere ndase adak. Buntute yo melok. Adak ini kok edan ning mazhab Syafi'i. Berarti Kanjeng Nabi gak masalah. 2:30 zuhure ada, misalnya dipanjangno nanti asar tetap ada. Man adroka rakaatan fil waqti faqad adroka. Berarti contoh sing dilampahi Nabi ku mboten masalah jamak, tapi masalah zuhur di akhir, asar di awal. Sampeyan nak mazhab Syafi'i tenan kudu nafsirkan. Kalau ndak berarti sampeyan yo ora Syafi'i, yo ora Maliki, yo ora Hanafi. Paham nggih? Wong bingung, wong napa? Wong bingung. Tapi wong bingung kok pinter, jare duwe gawe. Ya apa? Seminar. Ya mah. Kulon kadang ibu guyu, lha opo malaikat Jibril marahi ngono. Karena malaikat Jibril marahi Kanjeng Nabi itu berkali-kali, yang enggak pernah berkali-kali hanya maghrib saja. Karena maghrib waktunya tunggal, yaitu suruh besoknya nganti ilangnya mekop agami. Yang lainnya itu diulang berkali-kali. Jadi Kanjeng Nabi latihan sholat di malaikat Jibril berkali-kali. Pertama dilatih awal waktu, tengah waktu, akhir. Nah lucunya akhir-akhir mulang akhir waktu dulu, dikombinasikan sampai awal. Lah perkara akhirnya banyak tebak-tebakan. Paham ya? Ini pentingnya ngaji gitu. Terus Ulama sing paling roh tebak-tebakan. Napa roh napa? Roh napa? Tebak-tebakan. Kanjeng Nabi yo, tapi mari cerdas. Tebak-tebakan mari napa? Mari. Kula baleni malih. Walhasil iki cerita Ubay bin Ka'ab. Goro. Musa sing ning gone cerita Nabi Khidir iku yo Musa Bani Israil. Beliau diberi sanksi gitu mergo sombong, iku nganggep ora ana wong sing luwih alim ketimbang dia. Benten nak kula misalnya anggap luwih alim timbang jenengan kan mboten sombong to fakta, nah iku mboten sombong-sombong kan. Ah iku wis benten iku makakno. Ora tak ono sombong ora oleh, tak padha bodoni ora misale kula tawaduk. Wong kula karo kan alim kula ini bodoni jeneng ora tawaduk. Lho enggak, bodoni napa tawaduk? Bodoni yo dosa, bodoni ki napa? Sajane kula atas nama tawaduk kepengen kula, darani rukin luwih alim timbang kula. Tapi dadine goro, dadine napa? Goro dosa, Bos. Amin. Jadi kula baleni malih. Terus Nabi Musa itu kelirune muni sing paling alim aku. Iku keliru. Nah, jadi Allah mau butuh muni wong alam. Ora kudu ngakoni Nabi Khidir. Mergo Nabi Khidir lah ijma' ulama ya pinter Nabi. Mulane Nabi Khidir ketika jawab, "Lho mosok ning kene ana salam, ki Musa sapa? Musa Bani Israil." Musa Bani Israil sing terkenal yo, ya. Itu pertama kali Nabi Khidir yang terlontar itu kalimat ini. Saya tuh baca peduli masjid. Ya Musa, kamu jangan merasa alim saya. Kamu punya ilmu yang saya tidak tahu. Saya juga punya ilmu yang kamu tidak tahu. Jadi Nabi Khidir sendiri itu fair. Ada ilmu yang diajarkan Allah ke kamu, saya tidak tahu. Kayak ilmu sabar melarat kan pinter rugen berulung. Tapi nak ilmu mulang, ilmu syukur pinter. Ilmu syukur pinter kula. Kula yo ikut alim kan gampang syukur. Ilmu sabar pinter. Ada kula misalnya ditektir ekonomi ini kasus ini, mboten kuat tenang belum. Karena nggak terlatih, mboten apa? Mboten terlatih. Ya berarti kula kudu jujur, ben kowe dhe ilmu sing aku ora iso. Misalnya keadaan se ekstrim iku kok sabar aku ora iso. Tapi aku dhe ilmu sing kowe maca kitab gudul ya takok balawah minane kowe. Itu nanti kita pertama jawab itu kowe dhe ilmu sing aku ora iso. Aku dhe ilmu sing kowe. Niki kalau cerita nyata, kalau ini mau kitab menjadi Tolibin, karangan Imam Nawawi. Dulu saya tuh sering belajar itu tapi sarahnya, yang ditulis oleh Yudi Umairah. Tapi kalau buatan marah, gara-gara gak asli. Jadi saya menemukan kitab TKC dan karangan Imam Nawawi mata nih, buatan sarah. Imam Nawawi cerita itu sampai kalau baru sampai nangis. Piye-piye ku apik ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau dulu ya janggal, kenapa kesaksian palsu itu dipadano pembunuhan? Itu Rasulullah kadang nak ngendikan kados Nabi Musa, kesaksian palsu itu sama dengan pembunuhan. Dulu saya ngira itu kan kesaksian palsu kayak jual beli nipu, atau kayak semacam duit yang menipu, ya bongso gitu-gitu lah, bongso gitu-gitu. Saya itu janggal ketika Nabi menyamakan dosa kesaksian palsu itu sama dengan apa? Kulo paham tenan jadi terang Imam Nawawi yang ngarang Muhadzab, yang ngarang Majmu'. Imam Nawawi nyatakan gini. Kan Nabi dawuh ngendikan dosa besar itu al-isra billah wal qatl wa syahadatu zur, napa? Terus Nabi ngulang sampai 3 kali, ala wa syahadatu zur, ala wa syahadatu. Kulo niku sampai sholat. Ya Allah Gusti kula kepengin paham persis kersane Kanjeng Nabi itu sepundi. Kanjeng Nabi nggih Nabi jenengan, kula kawulane jenengan kan mboten lucu. Nek ulamae mboten paham kula ndonga rada meksa jenengan mboten lucu. Kula mikir nek aku ora paham menerukan kula mun kula pikir. Nek kula juga mau juga Gusti mboten lucu lho Gusti nek ulamae wae ora. Walhasil terus kula buka kitab diterangno ben menawa jelalah kepanggih kitab ini. Begini Imam Nawawi contohkan. Kalau ada pembunuhan yang dilakukan Rukin atau dilakukan Zaid di negara Islam yang hukumnya qisas, itu kalau ada saksi palsu yang mengatakan Rukin pembunuh, tentu Rukin dibunuh. Jadi gara-gara kesaksian palsu ada nyawa melak. Begitu juga pembunuhan karakter. Misalnya Rukin kiai soleh, lagi populer-populer soleh, terus diisokno selingkuh. Taqabbal minna wa minkum taqabbal. Ya, nah, itu kan gara-gara kesaksian palsu. Orang ini nggak punya reputasi selawase lama. Beberapa kali Imam Nawawi mencontohkan, tapi yang paling sering diulang-ulang masalah kesaksian palsu, masalah pembunuhan. Itu dua akibat si tersangka menjadi terbunuh dalam negara Islam yang menerapkan Makanya terus jadi guyonan terkenal tuh guyonannya Abu Hanifah sama Sayyid Ja'far. Muhammad Bakir itu putunya Sayyid Husain. Itu nyanyi aneh sama Abu Hanifah dulu masalah itu. Ben sampean ngerti fikih. Pokoknya nyanyi aneh ya. الزنا أو القتل. Jadi yang Abu Hanifah terkenal ulama yang mendahulukan analogi, mendahulukan kias. Ya, sampai Sayyid Muhammad dirinya. كمثل زين العابدين علي وابنه الباقر. Bakir itu jenis Sayyid Muhammad. Jadi jeneng Bakir itu bukan enten. Jeneng Bakir bukan enten. Sing wonten jenis Sayyid sinten Muhammad. Cuma karena dia Bakoro hak, pemaknaan Bakoro itu yang bisa membuka kebenaran. Terus dilakukan Sayyid Bakir. Bukan Sayyid Bakir gunung tidar sing tukaran karo sinten. Sinten niku? Aji sapa sing Dewata Cengkar sing tukaran di sinten Aji Soko lho sing nganggo ijazah dari Sayyid Bakir kuburane teng pundi? Gunung Tidar sing lebih parani tiang-tiang. Mboten Sayyid Bakir niku mboten roh Sayyid Bakir pundi. Sing roh ya sing biasa rono iku takoke wong ora rono kok. Mboten Sayyid Bakir niku. Umpama ya putune pokoke ora sing iku. Karena ini angkatan pertama kan Rasulullah, gada putri Sayyidah Fatimah, gada putra Husain, Husain dia anak Sayyid Ali sinten. Zainal Abidin, terus dia anak Sayyid Muhammad. Lha iku lakopane Sayyid napa? Sayyid Bakir. Padahal itu Sayyid Ja'far sama. Ora kowe kan terusane pokoke unsur Sayyid ini. Lah itu guyonannya gini, Abu Hanifah ditanya. Mbok kowe iku aja kulino pakai kias, pakai napa? Kias. Ya agama ora kena mbok kias. Abu Hanifah, لماذا kenapa? Dosa besar itu kan satu syirik. Nomor dua apa? Membunuh. Membunuh orang mukmin yang tidak dosa. Membunuh. Nomor tiga baru zina. Urutannya kan syirik, membunuh, zina, santet, sihir, terus saya jadi dulu. Terus menuduh orang mukmin tidak zina dituduh nopo zina. Terus nomor itu فرار من الزحف, lari dari perang. Jadi itu gede itu. Tak ulama aku udah hafal tak urutannya karena ini penting, urutannya itu penting kan. Konstitusi ulama nopo. Aku ya orang penting kan. Nah itu terus saya Bakir tanya, ya Abu Hanifah, لماذا اكتفي في القتل بشهادة رجل، ولم يكتف في الزنا إلا بأربعة شهداء. Mau kan dosa zina mek mateni gede. Zina mek mateni gede. Gede mateni. Ditanya, kenapa dalam pembunuhan cukup saksi loro? Padahal dalam zina harus saksi empat. Mestinya kalau dosisnya tinggi pembunuhan saksinya 8. Zina mau papat. Mikir aku kan itu iya, maksudnya kan urutannya betul kok. Loh iya lah, mestinya dosa tambah ekstrim, saksinya tambah ekstrim. Kalau pakai logika kan, kalau dosanya ekstrim, saksinya. Nah pembunuhan cukup saksi loro, tapi zina. Abu Hanifah mulai mikir. Jadi cerita, orang apa aku niatno nek ora dalile, ya apik nek ora dalile. Perkara di pojok sampai sinten saya. Jadi Abu Hanifah itu punya trauma dua meninggalkan dia ini mau pas diulang guru nahwu ya sami. Jadi yang jadi cilik diulang guru nih. قلب lah tadi fathah sukun قلب kan jamaknya apa? قلوب, napa? Lah kita Abu Hanifah Abdullah kan jadi takok ibu guru nih. Nak كلب, كلب asu, jamak yo قلوب. Mereka harakate padha kan. قلب kan fathah sukun. Dan kan قلب kan fathah sukun. Berarti jamake قلوب. Bareng takoki nak كلب, mau kan كلب nanti saiki كلب asu. Ya قلوب kan. Mek gurune dinya, "Loh, ora كلب jamake كلاب." Terus semenjak itu dia mantul, dia kias itu nopo. Ya aneh lho tebak-tebakan ini. Maksudnya nak قلب قلوب kudune كلب. Ya قلوب, ternyata قلب قلوب, كلب كلاب. Nah, mulane kula wani mlete teng mriki perkara niku. Dadi gak mungkin wong alim nak macane ra akeh ilmu ora kena dikias. Lah sementara intelektual tenan itu tukang iya. Jadi macane mau kula nurul yakin, tapi omongane ora bar. Takrib kata kilatan tapi oleh nyiasno hukum. Ora bar. Ilmu iku riwayat kudu macane akeh perkarane nak macam sithik kok dadi korban kaya Abu Hanifah قلب. Kulubun, berarti kalbun. Kulubun, paham ya? Artinya ilmu ya kudu mbok waca dhewe, ora iso mbok kiasnya buktine kalbun. Kulubun. Nah, kalbun ilah. Sebenarnya aku ngalih trauma, jenenge kias napa? Trauma. Paham, ini penting kalau aturaken ben sing rada intelektual rada tobat. Ya ora iso agama mbok analogi, nah iku ora. Misalnya sholat itu hikmah ini yoga kesehatan ini. Jadi ono wong pakar ini, tapi masih efektif juga di bang sholat. Jadi wong pun mulai ragu fungsi sholat. Mergo amen dipuji urusan kesehatan. Waduh, wong nak sholat duha rezekine jembar. Saiki sing ning Gunung Kawi luwe. Ora usah agama mbok antem ngono. Paham ge? Mulane agama ora iso kok kias kula sing cerdas ora tau niatno kowe ora pati cerdas kok tukang romo. Ndak bisa, agama ndak bisa begitu. Paham ya, kalau baleni malih. Jadi cerita-cerita sing radi aneh-aneh teng Quran kados masalah iwak mateng urip macam-macam. Niku riyen nggih tes-tesan nubuwah kalian tiyang Yahudi. Nah, ini boten populer cerita ngeten. Iki wong ora asal dulu itu masalah ini masalah tasdikul nubuwah, masalah apa? Masalah nubuwah termasuk motong kuku barang. Meskipun kula lah ya ora tau ngraktekno kok Kanjeng Nabi ya sering lali. Kok motong kuku bedak gatel kabeh lagi motongi akhirnya urutannya nggih lali. Tapi kula tetep hafal. Nah, sampean kan gak nglakoni ya pancen ya ora hafal kan ya ora padha ora hafal. Eleng-eleng kan ya iku jarene kan nek iso nglakoni rezekine jembar nek ono terus jembar. Mau modal motongi napa? Jembar ngenteni warisan ya ora ngarah duwe napa. Jadi jendek kan ya, bar jendek terus apa? Tengah, wah, bar tengah. Wah, terus manis. Terus kata Arabe gampang kan. Gensir, usto, idham, binsir, sabir. Kulo tangi seringe sinau kitab ku malah gampang bahasa Arab timbang basa Jawa. Mboten sapa ngene tahajud iki emang. Nak sing siji idham, usto, binsir, musabbihah, binsir. Jawa nake jempol, tengah, jendek, tujuh, mana sih aku. Oh enggak, dijual gedembem dari apa? Jadi ini aku ceritanya nggak. Jadi Musa yo kira-kira, wong dene jarene iwak juga alamat ketemu Khidir, malah kepengen digo nopo Tara. Jadi aku kira. Nabi Musa macam dia drengki, macam gawane Nabi boten. Ya tapi basaria drengki ngoten nggih basaria. Jadi suatu saat setelah Nabi itu merot ketemu Nabi Musa teng langit sab 6. Setelah Nabi Muhammad kembali itu terus dipertontonkan oleh Allah bahwa umatnya Muhammad itu banyak sekali. Terus protes Nabi Musa, ya Allah, itu umat siapa yang kau tontonkan ke saya? Itu umatnya Muhammad tadi. Ya Allah, itu kan Nabi Junior, jadi itu kan Nabi apa? Dan dia mimpin umatnya itu lama saya. Nabi itu kan tawak-tawak begini. Kenapa umatnya lebih banyak ketimbang saya? Menangis. Protes. Wong dadine Nabi ini dhisik aku. Oleh suwe dadi Nabi yo suwe. Nabi Muhammad dadi Nabi yang 23 tahun. Dia sampai 40 tahun yang Mekah 13 teng Medina 10. Mau dadi Nabi 23. Nabi-nabi riyen Nabi Nuh bin 950. Ala bisabihim al-fasanatin ila qomtina. Nabi dhisik kan ratusan tahun kan. Ya be pengirannya. Apa aku keliru? Apa ada yang salah misalnya? Apa ana sing salah? Nggih boten Gusti umur kesane jenengan yo wis tak ngono. Terus nate malih dene iku dicopot kerangkang sitok. Dene wamen takok ke pengiran. Gusti, sing dolim kan ndak semua. Kenapa kalau ada azab kok kena? Budi lo gremeng sing maksiat, budi-budi boten kabeh nek ana azab kok kena. Wis budi no wiridan ngoten ngoten dene senengane protes, tapi itu bagus baru kayak protes sholat 50 jadi 5. Jadi kayak kudu syukur iku baru kayak protesnya Nabi itu. Jadi mbok rasane lah kudu utang ben Nabi itu. Ya Nabi Musa nu nabi yang pertama kali ketemu Nabi Adam teng alam roh nggih protes. Ini ndonga ya Allah saya ini pertemukan dengan Nabi Adam. Apa nyongkone ya apa sowan. Bareng sowan pertama ketemu gara-gara kamu. Kita ini hidup di dunia. Umpama kira dosa uang habitate ning swarga. Nabi, Wes juara dari permalaan nak ana bangsa Israel tukang protes. Iku yo wis yo protes. Iku pancen nabi ne tukang nopo? Tukang nopo? Ya ben Nabi Adam suwe nak. Sa kowe iku pilihane pangeran, wong paling pinter, wong dipilih pangeran. Lah kok kowe ora tau roh ning Taurat. Nah aku ditulis dosa sedurunge aku tiga, iku sama catetane ra apik. Jadi dosa aku datang kemudian besok catetane. Terus jenenge ngertos ngono. Lah ya wis nek iso ya wis. Jadi aku iku sedurunge dosa wis dicatet tak apik. Jadi bisa catet. Kamane kono salah sing kodok-kodok. Kapok ini diancam ngene. Ya ora takok. Kenapa wong sing lara iku kok sing maksiat sithik nek kena azab? Pikiran dibar. Ya di suatu saat ini keselen takok leren ngisor wis copot kangkang. Gambar kangkang mau masak kangkang diobong kabeh. Ya be pengiran takok Musa, sak sing nyopot ora kabeh. Lagi sadar. Jawab Pak Gusti. Jadi dia beberapa kali ya dileng ke pengiran, tapi pancet nganti kabudut, nganti teng alam roh, sholat 50 rakaat gitu. Tidak semuanya protes itu buruk. Tidak semuanya protes nopo. Kita ini sampai sekarang diuntungkan oleh protes Nabi Jinten. Nah, lucunya pangeran ada wong tenggene Nabi Muhammad, ora ana nabi sing atine apik kaya Nabi Musa. Mulane tak kei gelar kalimu wong nopo. Ternyata pangeran seneng mbek protes sinten Nabi Musa. Seneng ana wong manja protes-protes itu nopo. Kulo niku sampai nangis di namo detik Nabi Musa. Kulo sing paling garu nak pas protesnya Nabi Musa itu harus sekali. Jadi dia pas ngadepi Fir'aun, terus ngadepi numpang mertua, melok sinten Nabi sinten, Su'aib, terus teng perantauan. Nabi Musa nyatine halus tenan. Be mlete ngoten lha atine napa? Halus. Lah coba sampean delok teng ngene hadis Mi'raj yang jelas sahih. Mas ke diundang pangeran dikon apa? Kon salat 50 rakaat. Ora iso, man aku wis jajal Bani Israel iku awake gagah-gagah. Iku ora kuat. Wong meneh mateng. Awake cilik-cilik malah ora kuat. Cara Nabi Musa pas malah cilik-cilik utange akeh malah ora kuat. Itu artinya kan tanggung dene ra mentolo, roh umat sing cilik-cilik ra pati duwe dhuwit utange akeh diken salat to. Fa inna ummataka la tutini dzalik wa inni istabartu Bani Israil. Aku jajal Bani Israil ra. Fa inna ummataka, alasan itu sajian sekali. Fa inna ummataka la tutiku. Orang kok fa inna la tutiku dzalik, karena Rasulullah itu tidak masalah salat 50. Wong enggak diwajibkan saja Rasulullah biasa sehari salat sampai 100 rakaat. Makanya enggak bilang fa inna la tutiku dzalik, tapi fa inna ummataka la tutiku dzalik. Jadi Nabi Musa umatem ra kuat. Berarti kowe tak jasa tenan Nabi Musa. Yang dipikirkan memang kita, bukan Nabi Muhammad tapi kita. Fa inna ummataka la tutiku dzalik. Terus ambek kanjeng Nabi munggah meneh. Munggah terus dikurangi 5, pangeran yo sendi. Berarti karek itu 40. Dikurangi meneh 5. Makanya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani itu, Sultanul Auliya itu dia engkar sama pendapatnya Sayyidah Aisyah kalau kanjeng Nabi Muhammad tidak melihat Tuhan. Semua ahli sunnah wal jamaah. Makanya kan ada kaidah. Ada satu pendapat Aisyah yang diabaikan ahli sunnah itu satu. Yaitu beliau meyakini Nabi Muhammad tidak melihat Tuhan Lailatul Mi'raj. Dan dalam hal ini ahli sunnah mengikuti pendapat mayoritas sahabat yang mengatakan bahwa Lailatul Mi'raj Rasulullah melihat Allah. Karena dialek langsung masalah sholat. Dari Abdul Qadir Jilani dalam kitab Al-Uliyah, saya bersaksi. Satu tidak putune, putu ke-11 kalau nggak akan 12. Pokoknya tahu tak hitung. Makanya tugas ulama yang ngitung, ya ora mesti bayar iki ya seneng ae ngitung ngono. Kulo niki ora gak ngira kalau Abdul Qadir sedetail itu. Kalau Nabi Muhammad tidak pernah ketemu Tuhan, kita akan kesulitan mentahmilkan al-murajaah bena Musa wa Muhammad wa bena Musa wa bena Muhammad wa Rabbi. Kita akan kesulitan memaknai hadis bagaimana murajaahnya Musa dan Muhammad, kemudian Muhammad dan Rabbi. Fa inna dzalika waqa'atis amar. Itu berjalan sampai 9 kali. Kalau yang pertama jangan 9 kali opo. Bareng tak hitung 50 nganti 5 itu aja. Gitu kan. Kan pangeran ngurangine mau 5 to. Sangka 50 karek 5 gitu. 9 kali. Lan Nabi Musa itu tak lem tenan, kok pas 15 jek usul. Ijek ra kuat, Pak. Jadi ku umpama sido Nabi Muhammad munggah meneh terus ra sido. Tapi Nabi Muhammad jawab, aku wis diizin, moto karek limo aja. Ijek yo ora yo diskon meneh ra bar napa? Lah munggah ado-ado go apa nak terima akhire padha wae bar ra sido. Dan ini penting kalau aturaken ini senajan to guyon tapi penting. Ternyata Allah niku mboten protes, mboten tersinggung ketika banyak hambanya yang manja. Yang penting jangan pangeran manja. Orang protes, orang ngedumel, ora protes mbek kodar. Nak manja niku seneng. Kulo ndonga kathah dongane wali-wali disenengi pangeran. Terus kulo nak donga masalah ra duwe pengen tok. Gusti yang melarat pun kathah, pun mboten tajinan tambah ya. Iku ora ono sanate, tapi ya saya merasa nyaman saja dengan doa itu mun. Jadi kulo ya kulo ora kena diprotes dong, saya nyaman dengan doa itu. Kulo nggih mboten ngajarno jenengan. Dan itu spontan. Gusti yang melarat pun kathah, pun mboten jenengan. Maksudnya amun tambahi kulo. Tiang bodoh nggih pun mboten usah jenengan. Tapi saya nyaman dengan doa itu. Ya saya baik saja. Jadi kabeh wong-wong sing para pangeran nak ndonga ya ura-uran, tapi itu bukti kemanjaane ben apa. Dan niku wonten wali sing ndonga malah lucu meneh. Ya Allah, kula niku sering dosa. Tapi kula ngertos dengan nggih sering nyepuro. Mulane kula nganti wani jenengan perkara ini kula yakin jenengan nyepuro. Mung kula salah mulai cilik nganti saiki. Jadi nggih baik-baik saja. Mung kula nggih tetep teng bumine jenengan, nggih mangan rezekine jenengan. Umpama jenengan marah, kula mung dhisik ing bumine jenengan. Ya dia nyaman-nyaman saja. Dan itu diriwayatkan Sayyid Muhammad, ulama-ulama alim. Itu bahkan kila itu doanya Nabi Khidir. Jadi doanya itu wala kini sikotu bika, kulon ngapal karena tak anggap penting. Kangge wong kados ora jelas-jelas kados kulon penting. Wala kini sikotu bika hamalatni alal jaro ati alim. Jadi bahasanya itu wala kini sikotu bika, tapi karena saya yakin rahmati jenengan hamalatni alal jaro ati alim. Kulo sowan jenengan nggih pede mawon. Jaroan rodok wani, rodok nglamak niku napa jenenge jaro? Jaro. Wala kidisi qadudika hamalatni alal jaro ati. Wah itu wali-wali di masjid itu udah karena lama, memang dia asik saja, asik dengan apa? Dengan Tuhan. Kata Nabi Musa. Wah, Nabi Musa nanti marahi pangeran, ya pangeran guyu. Perkara ini ya lucu, kadang warane ya lucu. Nabi Musa kan sowan pangeran teng Turisina, teng Budi, ape digawi pangeran. Jare wis waktara Musa qaumahu sab'ina rajulan limiqatina. Milih 70 orang pilihan tidak ketemu pangeran. Wong Bani Israel wong pilihan. Bareng tok Turisina Nabi Musa maca nu umat-umat maca nu. Terus muni wis harus ketemu pangeran ayo mulai iki kitabe Taurat. Lah sing taun 70 kan cah pinter kabeh ning cara kene ya ning pinggir gunung sing Nabi Musa mbok munggah muni mojok ndi ra roh mojok. Jare ketemu. Kok enak ta kene bar mojok terus muni ketemu pangeran. Lan nu'mina laka hatta narawa napa? Jar ora iso ta anak padha ora roh aku ora percaya kok enak ke bar mojok muni bar roh napa? Pangeran. Jadi makanya kaum menapa lan nu'mina laka hatta narawa napa? Ora iso ta, aku ora iso iman ana roh dhewe. Nah, pangeran tersinggung karena levelnya tidak nabi kok ingin melihat Allah lain. Langsung terus Pak Aku dan rumus, sorry kok sambil berdebat 70 mati kabeh. Napa? Bareng mati kabeh gentene Nabi Musa, kowe tok manjane lho. Gusti jenengan wis pundi? Tiyang 70 iki tak jak dadi seksi rak kula nampa ta ora. Lah nek mati seksine sinten? Padahal pangeran wis mangkel bela dekne. Bela Nabi Musa. Jadi kan harus sebut itu, Gus. Jadi yang 70 niki tak jak menjadi seksi, nak kula nampa. Dan ajaran pakai ini seksine padha-padha ngoten, Rabbi lau syi'ta ahlaktahu min qablu wa iya. Nak padha-padha rusak kula menitan mati ban kukut ra nabi-nabinan. Perkara ada pangeran mangkel ora nabi kok kepen roh apa jak? Jarong. Tapi pangeran ya akhirnya nurut. Terus pangeran malah diwarai nabi. Atuh liguna bima fa'ala sufaha'u. Karo diene lho Gusti, wong selera wong bodho kok kok lebok ati kamane. Mbok barno mawon angin lalu dari atuh liguna bima fa'ala sufaha'u. In hiya illa fitnatun tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha. Iku Nabi Musa. Ampun lah Gusti. Jadi ngamane cara kasarane jenengan dadi pangeran ya cuci wong ora jelas-jelas. Ya lucu lah. Pangeran malah diterangno. Iku Nabi Musa. Tapi terus dia ketok manjane anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin. Ketok manjane. Budi mawon jenengan kekasih kula. Lan jenengan tiyang paling sae ngekeki sepuro. Wa anta waliyuna jenengan kekasih kula faghfir lana. Pangeran semono. Iku nak manjane Nabi Musa. Jadi dia wani nyaman mbek pangeran, dia yakin nak anta wali. Mulane ngendikane Allah teng Nabi Muhammad, "Mas, kowe roh sebabe Musa kok tak pilih tak jak omong-omongan langsung. Aku iku delok atine makhluk sak dunya. Sing ati paling apik manja mbek aku iku Musa." Jadi Ibrahim ketika dikandani Nabi Ibrahim, Nabi Khalilur Rahman. Dikandani Nabi Muhammad, ana apa Mas dibali pangeran? Dan sholat 50 rakaat. Menengahi Nabi Ibrahim. Cara berpikir Ibrahim, takok pangeran gak sopan. Matur ya ora? Sopan. Nabi Musa gak. Ya kalau gak rasional harus dikonfirmasi. Jelas ini pikirannya manja saja dengan Tuhan. Kalau gak rasional ya dikonfirmasi. Dan saya yakin Tuhan gak apa-apa. Karena Tuhan ya rasional. Pokoknya dia nyaman aja dengan pangeran. Ternyata Allah itu baik. Dia gak ada sejarahnya Nabi Musa disalahkan untuk banyak omong ora ono. Ya pangeran seneng ae. Itu kene tidak guyon no. Nganti ngobong kerangkang paling tidak guyon. Sah, ora kabeh lho sing nyontok. Ya, oh jawab kok. Ya tenang aja, itu Nabi Musa. Jadi ini ada apa-apa, dengan milih sopan kasus Nabi Ibrahim saya, milih ronda-ronda protes kasus Nabi Musa ya nopo. Saya kalau hatinya jen saya. Coba ya boleh nopo. Saya sama ra iso protes dulu, sebab itu ora tau wiridan ngaji kok guyon. Kulo tuh nyaman dengan gaya saya gini. Derman-derman sudah pengiran, terparak pengiran kulo. Kulo cara kulo nyaman-nyaman saja hubungan saya dengan Tuhan di kulo guyon. Untuk kulo nganggep pengiran wapian. Sama nangkep, nganggep pengiran kok polisi, ngono disalahno. Ngono napa? Disalahno kakean proses. Nabi Musa mboten tenang mawon. Nabi nate ujo Nabi Musa, nate rondo pacaran ke Nabi Nabi. Nabi rawan tiyang wedok ke Nabi sinten? Jotosan ke preman, jotos tiang nganti mati ke Nabi sinten? Mati minggat ke Nabi napa? Wah, nek opo Nabi napa? Tapi dia tenang, dia nyaman, pengiran apa? Nabi ya, serah jelas nafkah, konangan wedhus ya gelem, pokoke dia jamin apa? Tahu nyelot malaikat ya Nabi sinten. Malaikat Israel dibuat Nabi Musa, gak pamit, gak apa, langsung diculek pribadi pijat. Makanya Israel nanti nopo pijat. Alasannya Nabi Musa jelas. Aku dikongkon nyabut nyawamu, culek pijat. Bahkan diculek pijat dari Israel ini cerita tentang hadis apa? Lah aku bocah kalah sama, aku udah kasih pangeran, urung dikabari apa koyo main cah. Ora iso. Aku itu kasih pangeran, mesti diomongi sih, mesti nopo. Akhirnya mati Israel pasar pangeran, Gusti Musa jadi. Ternyata malaikat itu secara pengen lagi yo, kowe ambek Musa kok ngono. Paklonan mboten sopan. Akhirnya Israel juga carane sopan piye? Saiki kei pilihan. Musa, kowe mak kepen mati kapan? Kepen mati. Terus kowe dikei hak tenggat waktu. Akhirnya Nabi Musa diparani malaikat Israel, kata Allah gini-gini, kowe kon demek sapi sejumlah nopo sing tenge nopo tor niku sapi gitu. Pokoke sak jumlahe wulu sing ketutupan tangane Nabi Musa iku sejumlah tenggatan umur sing diberikan tuh. Ya pun akhirnya ana kesepakatan deal nopo. Salahnya Israel gak wani turunan. Ya maksudnya yo ngono bener Nabi Musa nopo. Jadi semua nabi itu manja dengan Nabi Idris di Masyur, Nabi Dawud. Malaikat Israel penyambut lenang sono ke Nabi Dawud. Ndak keliru kamu. Akhirnya aku nak mati aku kayak alamat. Bareng mau rambut putih, malaikat Israel ke bangunan dicabut. Orang dikasih alamat kok untuk cabut. Kue rambut yang putih, kue alamat siap-siap mati. Semenjak itu dikenal warna rambut putih, itu juga siap. Jadi putih udah mudik. Maksudnya semua sejarah Nabi itu biasa mau hubungan dengan Tuhan itu baik-baik. Bukan terlalu sakral. Pun ya, terus kula baleni malih. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam niku nganggep syahadat itu setingkat membunuh. Mergo nek ana saksi palsu, kadang wong itu terbunuh mau perkara kesaksian nopo. Ane kanjeng Nabi dawuh wa syahadati zur wa syahadati zur wa syahadati. Nabi Musa niku syariate mirip kalian Nabi Muhammad. Dia niku nganggo berkas sing iso dipertanggungjawabkan. Sementara Nabi Khidir nganggo ilmu hakikat. Iku terus boten sambung. Lah nek sampeyan anut Nabi Khidir yo bento. Ora oleh haram sampeyan anut Nabi Khidir. Tetep anut Nabi Musa. Piye wae syariate Nabi Musa luwih mirip syariate Kanjeng. Ini wow, kayak yang saya jelaskan tadi. Kulo ini mboten nate ngira kalau kesaksian palsu mah tahu ya kalau adol titik adol wedhus bodoh ini. Kulo paham semenjak Imam Nawawi menyontohkan kaman syahida zuron bi qatli qatilin. Itu kan terus bahaya. Napa? Bahaya. Nah, ini terus kulo eling ceritane Nabi Musa. Nabi Musa pertama jadi nabi, latihan jadi nabi itu dites ana misanan tukar. Wedi dunyane ora keliyo ben cepet dadi waris misanane dipaten. Sekarang dipateni ora ono seksi pembunuhan. Lah ironisnya si pembunuh sok suci sawangane sing nu. Akhirnya Nabi Musa ngomong nang pangeran, kudu duwe keramat sing iso dadekno nguripno sing dipaten. Iki sing masyhur dari surat Baqarah kan, wa qatalu nafsan fadaratum. Akhirnya sing dipateni urip tangi terus nyekseni nak sing mateni nggih sing saiki sok pahlawan. Nanti sakniki masalah teng Indonesia teng dunia ngoten. Wala-wali fakta dan sejarah. Seakan-akan pembunuhan bisa, entah atas nama apa, atas nama apa. Niku Imam Nawawi sing nemokno syahadat kesaksian palsu apapun dalilnya, itu nanti dosanya mirip nopo. Kulo syukur tenan mbek pangeran kulo yen nggih jangkep sok. Bodoni wae kok dosane padha mbek napa? Pembunuhan. Ya tentu maksudnya bodoni sing dadekno hilangnya napa? Hilangnya. Mohon kula terusaken. Kala dawuh lagu maring Khidir sapa Musa ataku kana ta'ala ingsun kang sira ala an wa alima ing yen mulang sira ing ingsun lima sing perkara ulin ta karo den ulang sira diulang rosadan ing kebenaran waban tegese kebenaran. Ursa tukang iso napa untuk kebenaran ingsun bihi sebab ikilah rosad. Wa fi qira'atin bi dhamir ra wa sukunis sin mimma ulim tarushda. Jadi boten rosada tapi napa? Rushda. Wa ta'ala dzalik. Wa ta'ala lan jaluk sapa Musa ing Khidir dalika mengkono-mengkono taklim. Mergo li ana ziyadata karon tak temne tambah fil ilmi ing dalem ilmu iku maksudun ton iku disuplek utawa disunatno. Kala dawuh sapa Nabi Khidir. Innaka sak temne sira Musa iku lantas tapi aku ora bakal kuat sira mak serta ingsun sabar sabar. Samane kowe apa saja mulang aku ora ngarah sabar, kowe tukang protes ada juk napa? Mulang, ora ngarah kowe sabar, mesti tukang protes. Wa palan hale kaya apa tafsir sabar sira alama ing atase perkara. Lam tukit kang ora ngiputi sira di lan apane kubron apane kesabarane utawa keilmuan utawa kebijakan. Bagaimana Anda bisa sabar dalam sesuatu yang tidak bidang Anda, yang tidak spesifikasi Anda. Fi sebut ini fil hadis ing dalam hadis asabi kang dise akibat ayat ing dalam sawise ikhlas ayat uta ana dawuh ngeten ya Musa ya Musa ini sak temen ingsun ku ala ilmen iki dawuh Nabi Khidir. Ya Musa ya Musa ini sak temen ingsun ala ilmen ing atase ilmu minangka sange Allah. Alamani ikang paring sapa Allah ni ingsun ing ilmu. Aku duwe ilmu sing diparingi Allah la ta'lamu kang ora ngerti sira ru ing ilmu. Wa anta ta sira iku ala ilmin ing atase ilmu minapa sing Allah, allama ka kang mulang ku ing ilmu sapa apa la alam kang ora ngerti ingsun ku ilmu. Dadi Nabi Khidir mun gentle. Aku duwe ilmu sing ora roh, kowe yo duwe ilmu aku sing ora roh. Dadi mun satu-satu lah sini mun apa. Mulane ndak perlu saling anut. Wa qauluhu kubra masdarun bi ma'na lam tukit elam tukbar tegese ora den critakno sira hakikatahu ing hakikate ilmu. Kala dawuh sapa Nabi Musa tata jisini bakal metu sira ingsun insyaallah. Ya insyaallah sabiron kowe metu aku wong sing sabar. Dari Nabi Musa dene muni insyaallah ya nak menawa aku gelem apa? Sabar. Wala asilan ora jurakane ingsun e wa ghaira asin. Hale ora jurakani laka maring sira amron ing siji urusan. Tak nguruni kang perintah sira ning ingsun iklan apa. Wa qayyada lan ngoyiti sapa Nabi Musa bil masyiati lan masyiah. Muni tata jiduni sobiron tapi muni tata jiduni insya Allah. Mboten kok langsung satajiduni shobiron tapi satajiduni insyaallah. Li analu krono saat ini Nabi Musa iku lam yakun ora ana sapa Nabi Musa iku ala sikoten ing atase percaya diri min nafsihi sange awak dhewe Nabi Musa. Fima ing dalam perkara iltazama kang nyanggupi sapa Nabi Musa. La wa hadhihi utawi ikilah istinad bil masyiah utawa hadhihi utawi ikilah dawuh insyaallah wa al istinad bil masyiah. Orang ngandalno masyiah Allah iku adatul anbiya iku adate para nabi wal auliya ilan adate para wali. Rupa-rupane Allah yatiku ing yen ora padha percaya sapa al anbiya wal auliya ila anfusihi maring awak dhewe al anbiya wal auliya tarfata ainen ing sak kedhepe mripat, tarfata ainen ing sak kedhepe mripat. Niki mumpung kula eling jenengan kula eling. Kula ilmu laduni sing ngrasakno saking pengiran pas ngaji kitab iki, pokoke pas ngaji Nabi Khidir wak terkenal mari ilmu napa. Kulo ngrasakno tenan nikmate mangan, nikmate ngombe, nikmate mangan, nikmate napa. Niki lakoni tenan, sampean kepen para pangeran lakoni tenan. Misalnya ngeten, iki rungokno ben. Misalnya Rukin divonis 2 bulan lah, 2 bulan kas mati. Kau punya penyakit yang 2 bulan lagi mati. Atau dikatakan 2 bulan lagi mati kalau tidak dapat obat dari Belanda atau Amerika atau ini. Tekane 2 bulan, paham ya, tekane. Tentu kita ini panik karena umur karek 2 bulan iku wae bergantung nek ana obat ke Jerman, ke Amerika, ke Uni Soviet, pokoke 2 bulan ngenteni keluar. Kulo riyen nggih, kulo pernah punya bule sakit. Itu dulu operasinya nunggu operasi dari Belanda, dari dokter dari Belanda. Terus kulo piyambak teng awak kulo piyambak. Des umpama aku ngalami ngono. Divonis nak 2 bulan kas mati, utawa ngenteni obat kondi. Ya aku ya biasa wae ya koyo biasa. Karena tak pikir tetep penting mangan mbek ngombe. Lah kok iso? Ngene logika, ini rumakno tenan. Kamu mati itu kan 2 bulan meneh, nak rantuk dokter atau rantuk obat ke luar negeri. Tapi nak kowe ora mangan malah 2 dina kas. Nak ora oksigen malah 5 menit. Jadi kita ini bergantung Tuhan itu halan sekarang juga. Kenapa kita bisa diteror yang jaraknya masih 2 bulan? Betapa bodohnya kita. Aku gak mukmin, aku gak mukmin, gak lanang, aku gak ulama. Mengenai kalau tiap dino iso mangan, iso kan seneng. Lho kula nggih nate ngalami penyakit misalnya ngetokno gedhe napa. Ibu kula nggih wedi tak omong. Kabare wong model ngene iki mati setahun kata enteng, tapi nek ra mangan 3 dino kata tak omong iku. Akhire bojo kula guyu. Iku tau kita ulama, ya iki ora ulama, ya rasional ae jare aku. Iku ora tau ulama jajal wong tanggam ra mangan 5 dino tak kabar wa minna wa min. Itu contoh ilmu laduni, contoh kecil ilmu laduni. Jadi makan itu hal yang biasa, mungkin Anda bisa melakukan itu tiap hari makan. Tapi tidak semua orang punya stimulan begini. Dan itu saya tidak ada yang ngajari siapa-siapa. Berangkat dari tauhid saya sendiri pas baca ayat ini tentang Nabi Khidir. Mungkin saya ini punya tahu ibadah ulang kok, gitu. Lingkungan jenengan kan ngenteni napa? Ulang. Paham ya? Tapi ya lumayan jadi ngerti. Artinya gini, gitu. Peristiwa datangnya obat dari Jerman atau Belanda atau Amerika yang kemudian 2 bulan lagi datang, ojo mbok syukuri berlebihan. Yo bener ndadekno marimu, tapi ojo mbok syukuri berlebihan. Tetep luwih penting oksigen mek makan minum karena taruhane ra trimo 2 bulan, tapi nopo? Harian malah 3. Tapi kita ini selalu bodoh, seakan-akan yang harus disyukuri yang tadi yang obat yang 2 bulan nek tekane kok luar negeri. Padahal yang harus kamu syukuri adalah nyawa ini tertolong nak kowe hari ini bisa makan, bisa minum. Dan itu sudah dikasihkan Tuhan sekarang. Paham ya? Jadi ini penting kalau aturakan itu contoh-contoh kontrak hidup dengan Tuhan, berdialek dengan Tuhan. Mulanya kan Nabi Ibnu Umar, pokoknya tiang-tiang sahabat nadarani ida asbahta fala tantazir masa wa ida amsayta fala tantazir subha. Kena itu ojo bayangno nganti sore. Nah sore ojo bayangno nganti sore itu dihitung per detik per menit. Mulane kula natenya coba balik nang mriki. Kula tak duwe 200.000, 100.000 ngrasa wakeh banget. Kula bayangno urip yo 4 jam, 2 jam. Nah, urip agak melarat lah iku nganggo duit 100.000 ku sithik. Kula bayangno sampeyan anake gede sekolah, sampeyan wayo, pokoke pikirane lho sithik. Kula nek maca teng Ihya niku lucu. Usama bin Zaid itu kesayangannya Kanjeng Nabi. Zaid bin Harithah nanti angkat-angkatnya Kanjeng. Kalau kalian ini Zaid bin Harithah karena nanti jadi anak angkatnya Kanjeng. Sehingga ketika Zaid itu dia anak, ini jenis itu Usama. Sayang benar. Wala ireng keriting ngono jenis itu. Hibbu Rasulillah. Lakopane Hibbu Rasulillah kesayangannya Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi berbeda sedikit dong Hasan bin Usama. Wong darani hitam putih. Hasan ganteng pancen putune Kanjeng. Wong ibuke Sayyidah Fatimah, abahe Sayyidina Ali, bae Kanjeng Nabi. Sitok wong Ethiopia putih. Zaid wireng elek hitam no, wireng elek. Kanjeng Nabi nak donga akhirnya kena wong loro gara-gara sing sitok terpaksa sama Allahumma inni uhibbu. Maka harus seneng beda loro. Mulane jenengan seneng iki maksudnya Hasan begitu. Bukan kalian utama, nanti Hasan Husain bener malah gitu, berkali-kali juga Hasan Husain. Jadi, nanti gue niki cerita. Hasan kalian itu dong, Hasan kalian. Jadi Usama, niku sealih, anak itu tuh. Zaid niku anaknya Harithah, tapi di situ kelakuannya Zaid ibni Rasulillah, wonten napa Ibtolud, wonten Ibtolud. Lah niku kan Nabi ku saya. Mboten nate ngloroi jenenge Usama, kecuali dalam satu peristiwa. Kitab ini keterangannya ada di Ihya. Suatu saat Usama itu sudah agak dewasa, agak remaja. Transaksi mbek kancane ya sahabat Ansor. Aku roh jaran kok seneng gitu. Ya tuku wae seneng. Ya tapi aku ora duwe dhuwit, dene dhuwit tak ulang kan. Tak ulang kan jaran tak tuku. Gitu. Yo dari sahabat Ansor, karena dia kesayangannya Rasul dituruti yo. Kanjeng Nabi ki jero dalem pirang. Buka kanjeng Nabi. Usama. Tahu ya. Kowe ku anakku. Cek goblok iku. Salah teng pundi dari sahabat Ansor salahnya di mana? Dia mau transaksi dia tuku jaran misale nglunasi sak wulan. Nggih. Yo mau sama nggih. Cek goblok iku. Ngitung urip mandi sak wulan. Kena iso jar para sore-sore kowe yakin nek iso sak wulan. Urip kuwi hitung sedina. Mulane Usama wis dadi wong syukur. Jadi ra oleh bayang urip sak wulan kan duwe mobil, sak wulan kan duwe. Ya ora kuat tak kowe makom ora. Nah, kula nu barokah belajar tadi peristiwa Usama dan belajar tapi itu ya begitu. Kalau Anda bisa syukur obat 2 bulan lagi yang bisa menyembuhkan Anda. Kenapa tidak syukur makan minum yang malah kalau tidak taruhannya ya? Paham ya? Paham ya? Ojo-ojo muni. Tapi kalau makan kan biasa, minum kan biasa lah malah nyala merangan 2 wulan ora mangan goblok, paham ya? Berarti fungsinya makan minum luar biasa timbang obat. Lho nggih to, wen ora mangan minum malah pakok balawa langsung ya. Gak usah ngenteni wulanan. Tapi kita ora pati syukur namaan. Mergo dianggap ya dengan biasa ini jenenge hijab, imane ora tenang. Jadi kayak itu jadi wali, mau cukup liwat makan dan minum. Makanya kita nyari kanjeng Nabi, orang tenang. Atau pengen jadi wali, atau wiridan, minta. Itu hadisnya Nabi jelas, itu apa di Bukhari di Al-Adabul Mufrad. Imam Bukhari di luar kitab Al-Jami' Shahih itu punya karangan namanya Al-Adabul Mufrad. Inna woha, redaksinya pakai inna. Inna woha la yardu adil abdi. Idza akalal aqla fayahmaduhu alaiha aw yashroba syarba fayahmaduhu alaiha. Inna wa ta'ala Allah, maka inna sungguh Allah layar do yektine ridho sapa Allah. Sungguh Allah iku ridho ambek taunane nak mangan sak puluhan terus syukur ning Allah. Utawa ngombe sak cegukan terus syukur. Lho wong diridani Allah wali napa wali? Wah. Karena kok liwat mangan sak cegukan, liwat mangan ngombe sak cegukan penyelamat nyawa. Tapi kita syukuri ngenteni nak obat larang, oleh mendapatkan drama. Itu lagi kita nopo syukur. Makanya kapan-kapan akan kena divonis dokter, 2 bulan lagi meninggal. Kandani dokter, walah Pak kula nak ramangan malah ora rongku. Malah rong dino kan. Mati. Jadi obat jenengan penting sego kula teng omah. Tapi ngomong ngono iku aneh. Padahal rasio. Jadi kalau suwun lewat ngaji ini jenengan kulino syukur sama nikmati Allah yang prinsip. Makan minum itu prinsip kebutuhan pokok kita. Iku kowe nak syukur tenanan dengan logika yang saya bangun tadi, insya Allah zaman dari Allah binasi Rasulillah. Ini redaksinya dari Nabi. Inna Allaha ta'ala la yardu 'anil 'abdi idza akalal aklah fayahmaduhu 'alaiha aw yashraba syarban fayahmaduhu 'alaiha. Mane mangan cukup kepentingan, nah tingkat syukure ya ilang. Wong nang delok TV video puasa mbek mangan bariku rokokan, tangan kiwa jupuk ngombe wis malah ora arah syukur iku. Ape omong bisa sampe napa? Jadi gak arah dramatis, ora arah napa? Lan ya ora wali-wali. Bariku ada gayane bengi tahajud maca lelo ping 1000, tapi keliru kabeh, protes dhewe wis napa? Mane rugen wiridan mek kula ora kepali kula. Perkarane ora roh carane, ora roh napa? Iki kula baleni malih ya, terus niki contoh kecil ilmu laduni. Ilmu laduni itu ora kok terus ilmu kowe dadi wali terus wong miber ning Ka'bah niku mboten. Niku manuk wae iso. Mulane cara nyanyian ana wali junior iso miber, ketemu wali senior. Alhamdulillah kowe dadi wali iso miber. Nah ngono manuk wali iso miber kabeh. Terus sing kita wali kita cerita, aku iso ngelangi ning segara tanpa ngene-ngene. Nah ngono iwak yo. Terus dari wali sing senior, kowe nak wali tenan iku nafsu mbok buak kabeh urip monggo nyekseni kudrohe Allah rahmate Allah. Nah, padahal wali junior dia seneng dolanan miber-miber, nah repot ora sampun. Oh wali swasta. Jadi wali kelas D itu dia seneng dolanan. Namun senior pun boten. Anane mbok kepengin nyekseni fadhole Allah rahmate. Falatas ani mongko jasa kasira ila anfusihim alla ayatiku ila anfusihim korpatan apa? Jadi adate nabi lan para wali ora percaya ambek awake dhewe senajan to tak kedhe mripat. Kala dawuh sapa Nabi Khidir fa ini tabak tamo kelawan ana sira ing ingsun falatas ani mongko jasa kasira ing ingsun wa kiratin fakhillam wa tasyin dan falatas alani ana saen sange perkara tunggiru kaning kang sira kuwi ing si ilmika ing dalam ilmu sira wasfil lan padha hatta ujidah diwa nyeritano ingsun kamar ing sira misang isa dikron ing penjelasan. Aku tegese ngelingno ingsun ku ing la kamar ing sira bi illatihi kelawan alasan-alasane sek. Kowe iku sabar nganti aku jelasno alasan-alasane sek. Sing kowe iku sabar. Kau tak takok nganti aku menjelaskan alasan saya melakukan itu. Pakok bila mengkono sapa Musa syaratu ing syarate Nabi Khidir. Syarat sing diberikan Nabi Khidir mergo ayatan krono jaga li ada di muta'alimi maring kesopan santune wong sing belajar ma'al alimi serta wong alim.